Ha iki. Arep teko apa iki rumahnya acara apa iki? Alhamdulillah iki tuku semangka iki. Ya bakule dulure dhewe iki dodolan apa Kang Ci? Oh. Sing ki. Ya kuwi. Entek kan bonyot ya milih ra bener. Kira iki. Ya iki karek loro 20.000. Oh, lha yo aja 20. Ya. Aja 20. 20.000. 2 kilo lepas to. Yo, Ci. Yo. Nang iki lho, Ci. 2 kilo lepas. Sok ding kok, Dik. Aku sitok. Cok ya. Yo. Cok loro. Lah kowe iya apa ora? Ora. Nek iya tuku loro ya wis tok ding ambek aku. Iki bakulane Kang Ci. Lu salah. Telo, lewa. Iki kadang yo iso anu Kang Ci yo. Iso ijol rosok bereng, dijolo buah. Gue iki. Kayak acara apa ya? Bayar zakat fitrah ya, Pak. Acara apa ya berarti? Zakat fitrah PAUD, bagi-bagi zakat fitrah. Ya, bagi-bagi zakat fitrah. Bagi-bagi zakat fitrah. Anak PAUD bersama Aku harus orang mbak tapi kok orang yang nengok. kok isena. Sebelah sini siapa? Kayak cah sekolah pemirsa podo apa? Zakat fitrah. Zakat fitrah. Ini wes anu ya nomor. Wis berarti nak andem. Wes. Aku gak roh dia mau kok. Dia mau zakat fitrahnya bener bahwa bener. Tapi tuh kan mungkin kalau nggak sudah tidak pada Kembaran nih berarti. Ya, sekarang. pasti yang be anu kalau tandur Rumahnya apik lambene bae. mak kok badut yo klambine udah kayak lemes terus kok badut e Wis Kita fokus. tak tekono semangka ndek omah, Mak. iya udah buka puasa Juga puasa. lah iki mau kudungan kok malah ning kene kok depone ngarep ki piye lah Sopo? Ora lah wong terlalu jagongan kok ya. ya kudungan ya ora nape metu ya kudungan iki nang omah ya Bakule mau anu pemirsa apa? ya dulure dhewe nah Iso ijol karak, ijol rasa rosok. Iki di pas yo ijol rosok. Adik 17.000 iki. Alah duwe ora ora susuk 14.000 14.000 tapi 17.000 lah. 14 ngono cerita sing 4.000 dijaluki apa telo sitok terus ana mbek susuke di kayak duit ngono telone sitok 4.000 cek susuk sebelah nggo tuku es teh gone Mbak Ning es teneng di. iya wis ra liya-liya pokoke kok wong kuwi sing wis ora kelangan bensin ra kelangan apa mangkat tuku Alhamdulillah ya ora. yo irit Padha poso Kalau pemirsa jane dikmu anu. Telat anu kok gak ngerti nek acara kok ning ngarep kok aku kok. Acara bagi-bagi dikmu jane sak merono Mbak ya. Bagi zakat fitrah kanggo cah PAUD paut. Tetapi rohku wis andem terakhir dikmu iki Mbak Teh. wong pancen anu kok ora metu kok Alhamdulillah pemirsa iki dikmu tuku semangka. Tuku semangka 2 oleh bonus
oleh bonus iki nih. Tuku semangka. Dek mau kan takon kokno desa-desa tukokno semangka aku. Wong takon njupuk sitok malah ra gelem kok. Ini lebu. Kakno di pas apa-apa sitok. Loro kakene. Ngono disigar ke Depas desa. Ya, Dang. Ya kok yang ini apa ya? Ben dikene kulkase dhewe-dhewe kok. Iki pemirsa wis dik mau takon kono desa. Takon bagi ning ya. Apa deh? Apa kalau ansik tandur? Ate apa Mbak Tidur? Pemborong tandur ki duwe abang-abang. Kok nak wis dindum ya ngene iki ya wis entek. Oh, arep tandur to, Mbak Tidur? Iya. Ono seket. Ya, kawang lara vegetasi sok 30. Apa kamu cocok ngono? Ya wis jalan Mas aku. Wih. Ki 850 pemirsa saya bagi 10 nanti. Ben enteng poso-poso. Tandur ning ndi to, Mbak Tidur? Mbak bakul gorengan lho. Oh iya. Ya pemirsa iki wong kene kerjane yo niki pemirsa yo. Tandur tapi ora iso nganu Mbak Ti. Nek tandur ora iso video. Ora iso lha nek foto ya mau video ya nek. Dadi ngertine yo ngene iki tok lah. Nah, adem duit ini. Karo dipas piring to? Dipas malah tandur ijan. Ora keton piye golek pangan. Periyo ki sapa iki? Tinggal yang kok orang ngapain dan aku sumpah tinggal malah buat tak kasus tambah sangaru dan nak sudah pun nang sekolah untuk biaya kita tempat kita iya aku iya kita di film sekolah makanya uang sekolah kita jarum ringan kalau nang sekolah ya aku tak tahu Ate, apa kayak Mbak Ti sitok dipas sitok. Iya, desa kita. Bakso laptopnya 3 mana? Tapi ada sih. Iya. Iya, gak apa. Kawan deh. Yo i. Mangkone nopes aku tuku. ora set milah Lah kare loro iki. wis tuwek kok ora set milah semangkane ngene Semangkane nama pemirsa ternyata. Tapi kok apa lah dikulala penak lah golala mbak sambelin Ya udah. Kemarin rasa milah. golala Desa tak ono kono pemirsa dhewe mau. soles mau Tuh kono dia aku. ini wong lah jajan sampean rong-rong plastik Yes. yo badan Carane nek pengen abang yang ini Mbak Tiki ditambahno kene dadine abang. oh ngono Mas mumpung esok aku pengen lanjut adem dhuwit. Andem duit tandur berarti tak kira. Dhuwit tandur. Ya wis berarti hati-hati berarti. Ya, dhuwit jual bah mumpung sene. Anu neng malah apa nek arani? Nek iki tuwek apa gak nih? Padha apa gak? Mbok pilih kowe terus sing tuwek sing iki jelas e. Rasa miga buka ya. Ya tong buka kayak neng kulkas nih. Gue buka puasa aku. Jadi kuning. Terai kowe to neng. Ya aku yo daron jerone aku pe apik. Terai kowe yo. Sing elek mbok kene wong. Ora ro. Buka ini. Kayak neng kulkas. Kok tangan nek buka puasa ya pemirsa. Itulah pemirsa iki mau wis diirisi karo mae. Berdiri sih dilebokno kulkas. Loh, Farah, dari mana? Pemirsa. Kulkas di sini apa, Mak? Ini apa? Di sini Sosis. sosis. Atau kono buah semangka dek Mang, Mak. Gula, sosis. Iki, sosis. Iki Apa, Mak? roti. Roti. Roti kene nane sapa ning? Ini. Oh, wi. Diwah kena meja. Lah ben adem engko nek wis buka dienggo buka. Jaminane semangka. Iki sosis neng. Gula Sosis teh. jual. Kita kene opo iki?
Manda. Iya apa Bu? Ya apa? Ya apa tinggu anu gak sido ndek nane. Apa iki? Kenapa arane? Kualek. Ini loh. Iki burung sama Ambon, Mak. Daging sapi ya, arep gawe abon loh, Mak. Apa ndek nane? Sopo? Pas wayah apa? Kaya kae lahiran tiba ra iso nyandak. Ora iso nyandak. Sore poso. Ndek nane kurang Oh, iya. pangan, iya. Begini, Ora sido mundur. Mundur. Ku akal iki lho. Apane Fania mau semangka Fania. apane cukup 3. Oh, akeh, Mak. Akeh. Dadi go apa terus? Sesuk nanti anu. Wis ra poso sesuk ya. Pengen. Gawe. Jadi aku juga seneng abon, Mak. Aku gak seneng ning yen. Sing seneng mak dhewe ben digawe mak dhewe. Iku anu nang acara-acara. Wis isine yo ngene iki pemirsa ning kulkas iki wis tutup. Nggo Iki wae nang kene meja. dibeli wae gawe jualannya adik wedok. Nek sore Sore nganggo fitrah wis sak penili mae. alhamdulillah pemirsa iki pitrae wis dikek kene iki lho mejane gak kene kok. Terus bu perentili mak, bu timbangnya nggo apa mak? Ya nganggo timbangan lah. Oh iya. Gak roh ya, aku dia apa nih mak nek nimbangi? Nane. Alhamdulillah wis persiapan fitrah iki pemirsa. Iki ning 3 sampean 3. Iya. Ning kalong nanggone sekolahan ki meng. Aku Sekolah nih ya nggone dek mau nek cah cilik-cilik aku gak roh. gawe fitrahe 6 kalong 1 terek 7. Berarti sok nek fitrah ning masjid kene mak. Ya. Nek wis malam takbiran ngono kae ya. Beras-beras Ini fitrah ning masjid pemirsa. Nek pas wayah tepiran. malam takbiran kuwi arep lebaran sesuk lebaran terus maleme kuwi lagi zakat ning masjid. Bar ning masjid kok terus dibagi-bagekno ning sing berhak menerima. Pemirsa iki nggih konten sik bar iki aku ngaret. Are capine metu bapak kerja. Ini coke kerja nang aduh. Lebih apa? Termos tutupe kayak enek om. Ora njopo kono makan. Wis ora nemu jaluk kae. Oh. Kalau nemu jaluk mau ngerti jadi. Gawe no asma teh. Ya wis mak dang leren. Apa iki? Sayut. Sayut gue gendong adine di sore pure. Gendong. Iya, lho bengi ndang anui nangis jaluk apa mak? Jaluk sosis jam 12:30 bengi. Celwi nangane. Iya, soalnya kandele anak adikku iki karo nangis pemirsa. Jadi ini anggir jaluk apa ya ning nggone nangis. 12:30 gorengno sosis pemirsa. Nangis jaluk sosis. Jam 12:30 bengi padahal. Ya wis pemirsa yo. Cukup sakmene video nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.